Wah iya. Luar biasa. Waduh, lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki mie Mas Deni ya. Wes sampun nggih mie. Sampun wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lewat Lho monggo berjabat tangan. oh berjabat tangan. Lho yo no, biar Amit afdol. yo Mas, amit yo. Nggih. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali toh. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Akbar? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah niki wau bidal saking dalem jam pinten? Tadi budalnya itu jam 7. Oh jam 7. Iya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe radana? Dari Tulungagung. Tulungagung Kota Cete. Heeh. Kota Senterewe. Kota Sentekere. Niki Astabrata cah Senterewe sedaya. Lho. Heeh ta Mas? Lho, dengan pripun niki wah jan nyenterewe. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ana sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara senderewe ngaten, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, nek tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat jaranannya beda gagrak. Betul. Nek Senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ngerti kuwi. Jajal to, dicekel to. Cekel bareng. Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong Ya promosi bareng loh. wong niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, toh? Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Nyanyi kula nggih delok Kita status. sesama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, nggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, wingi saling delok- mensupport. Wingi delok statusnya sing beduk nggih upload caplokan barang lho. Oh ya dolanan kenean aku ya. Luar biasa. Iki sing bagian ganong sing mana ini? Loh niki saged ganong sedaya. Wah, iya toh. Dengan tuding ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plas. Berarti kok kudu dijajal satu-satu. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gambang aja. Mboten. Nggih. Niki Niku pun paripurna. lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh ya. Sesepuh asepe. Oh, iki bapak. Nggih. Sampean kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan Masya sadèrènge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo Iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang. Dusun Tampang, Wilangan. Wilangan Kabupaten Nganjuk. Masya
Masya Allah. Ini di rumahnya Bapak sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kali Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh, ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Ini khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Dek munggah ning Mekah. Amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku le. Lemah. Lemah. Sa. Wah. Sawah. Karo sapi perah. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah, luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak-sak kok Mas Tengguran. Udah saiki dareng. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh Mas. Jadi banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak Nah, sak pot dadi juga sabar. apa-apa. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Milo Jendalu, fannya Asta Brata Syuka. Ayo, fannya Mbak Rinvi. Langsung akeh fane Mas Akbar. Mboten, kula niku napa kula niku namung Mbak, namanya kerupuk bawang. Loh, artinya? Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. Oh, lek sampean belajar terus wong-wong ki piye, Mas? Loh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, carilah begitu. ilmu walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Wah, cekek glegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Aja lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning yo gur sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Buku jare sing pernah buku kula niku napa to bahasa Jepange arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa ta? Boy mangono. Itu artinya terima kasih. Terima kasih. Wis. Hai. Artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni hai. Sampean tadi sudah makan. Hai. Iya artinya. Ngono jadi sithik-sithik isone. Oh, sithik-sithik. Sithik-sithik. Disapa ayo live streaming. Pastinya diucapkan selamat malam Willy Jendalu untuk kamera. Teman-temanku, kameranya yang mana? Kameranya yang di sangat banyak sekali, Masya Allah. Selamat menonton. Selamat bermelean ya. Bermelean. Bermelean. Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggoni awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Asta Brata Syuka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan bengok Asta Brata, kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Asta Brata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira? Nah, ngono lho. Biasane kan bar poso ki wis maeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya, Mas. Jajal coba kaya ngapa? Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Asta Brata suka. Ayo, siji-siji, Pak. Kok kene. Ayo. Asta Brata suka. Apik. Semangat iki, semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7 ya. Apik, luar. Saiki sing kedua ya. Kedua. Asta Brata Syuka. Oh iki kalem Mas, iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wah layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya Mas. Betul, jenengan nggih guru to? Guru. Nggih guru kan.
Mboten guru tenan nggih. Kula to? Nggih guru. Oh guru, alhamdulillah. Guruni cah-cah niku. Iya. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba kaya. Astabrata. Suka. Oh, iki rada anu, Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Magreng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho, Mas. Semangate wong arep rabi. Ya piro iki nilainya iki umpama anu? Oh, lek iki mau urung dinilai. Lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5, Mas. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama jeneng sing banter apa sing alus? Iya nonton suasana. Oh, nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Astabrata. Suka. Oh, iki dimenani sampean nek iki. Ngapa? Soalnya alus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh. Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Lah iki ya Bu Guru iki. Iki Bu Guru? Bu Guru semua. Niku nggih pojokan nggih Bu Guru. Bu Guru, Mas? Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Ayo. Astabrata. Suka. Piye? Iki Bu Guru tenan, Mas. Bu Guru tenan. Heeh. Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho, Mas. Lek nek wong piket, guru piket iki wis cocok. Lek iki ya 97. Oh 97. 97. Anu suarane dosa mergo pun anak-anak siji. Wow. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya ombo. Nggih. Terus terakhir Astabrata. Suka. Lah iki ya jelas 10, Mas. Aku wis renek kualat. Kualat ora sembuh. Oh, tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Betul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh, ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh ya saruno. Wong mboten bareng. Masa dalang kon jaran. Kuda-kudaan aku. Kan dalang Gen Z, Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune, Mas? Waduh, endi ya mo ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan pilih mana di antara 3 itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Nggih. Sik, Mbak. Pripun? Niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne pasangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti, Mas, sepotono to, Mas. Lha cacah anggur ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kepareng Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa, Mas? Siapa, Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Piye? Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius
Aditya Purwo Febianto. Lah kok wangil men to, Mas? Angel aku. Wah layakno encus ngono kae Mas. Oh, ben penak celokane cus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Gak aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas Gak iso, gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting pelok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandring Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak ngerti aku saiki pisan. Oh iya. Lek engko mbuh ngono. Repekane wis apa apal? Mek Gak apal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Apa Mas? Mas. Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Gak delok gak apa ya. Ya apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang. Heeh. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iki. Pangkur ya. Pangkur. Padalang pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Cikar. Heeh. Kocok suruh meroto metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur engu kara. Dicekel tangane. Cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik ku tak kei. Jangan mangsat. Iya. Tak sane sik. Ku nek ilang. Akarono. Akar rono karenan jariku ketititen mardi siwi. Dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh we. Ora apa-apa, ayo di pangku. Kuat gak ya? Kuat. Iya. Ndak isik ta. Anu, iso gak? Gak iso ya wis. Iso. Sik tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Iya. Los. Wih. Jan ra koyo iki. Sinawung resmining kidung. Oh ya sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu keweram mbake sikilku. Ngene penak ngendeki ta. Sinu karto mreh ketarto pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas kelap-kelip itu apa? terpal. Ora romantis toh, Mas. Oke. Lintang-lintang panjerina. Sineksen lintang laran sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lha iki lho. Wong Banyuwangi iki. Wangi asli. Omahku ndi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak? Heeh ta, Mas. Sing penting aja njaluk mudune lintang karo rembulan. Wah. Soalnya bakule gak enek. Rupane kaya pager peluntang ya iso ngono. Ayo terakhir. Kang tumrap ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama ayo. Agama ageme aji. Sampun nggih sampun. Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jarana. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah e. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Ya wis. Ya. Ya ora apa-apa. Oke.
Terima kasih ya Mas Encus. Ya, ngono lho carane. Lu ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua, heeh. Lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Enggak kalau lu ngongkon sinden pitu ki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Ngobar jenengan ku anu, Mbak. Bar jenengan kan nembang gedruk wis jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas. Jatubun. Oh, kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedruk nih, Cus. Ayo, coba telorak. Yo. Hey.
anune urung lho, ganungane. Lho ya. Digenepi ngene. Ngombe sih ya, mimik dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, iya. Ready? Yuk, oke. Sudah ready, Mas Cus? Yo. Heeh. Gula. Kaya ngono. Sok tak tuku aku. Hati-hati, heeh. Wah iki, heeh, yo menggoyang tampang. Ayo, Wah.
Tepuk tangannya para penonton. Oh iya. Dasa sing ibut atati. Oh, wis kesel. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, enggak apa-apa leren dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir-jungkir ngono piye ya? Gimana komentarnya teman-teman Asla Brata piye? Nah, yo. Gimana? Itu masak ambekan, Mas. Lah iya no. Aku kan gini boleh enggak? Boleh, bebas. Oh, ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah. Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh enggak? Ayo aja, kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabuhi kanca-kanca Asla Brata. Luar biasa. Aku sik pisan mikir Mas ditabuhi enak kaya ngene iki. Lah kayu wis pedhok no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Ngoten. Ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. Luar biasa, Roh, Masya Mbak Allah. Rinvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli nggih. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Nah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Asla Brata luar biasa. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Iya, lho. Lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan. Lah ya, iki yo permintaan kok, permintaan ya. Sok Ibu Kajat antaraning Pak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Ha ya, diselingi sik, selingi liyane no. Ngono. Sapa? Anu Dik Sinta karo Mbak Pesek. Ya aja meneng bareng. Oke yo. Yuk, sepote bangko dadekke. Yo. Dek Sinta. Selamat malam Mas Dalan. Selamat malam Mbak Sri Pesek. Nggih, selamat malam. Minal aidin wal faidin Dek Sinta. Minal aizin wal faizin. Minal aidin wal faidin Pesek. Nggih, sami-sami Mas Dalan. Wah, ya luar biasa. Wis siap apa urung lahir batinmu nggo arep menempuh rumah tangga? Insya Allah siap. Wis siap. Siap. Ya, lahir batin. Nggih lahir batin. Entuk wong endi to? Wonogiri. Oh, Wonogiri. Nggih. Rencanane arep ning ndi? Solo, Wonogiri, Nganjuk? Teng Solo nek mboten Wonogiri. Oh iya, wis gampang dipikir karo mlaku. Oh nggih nggih. Nah iya, iki Dek Sinta dadi guru saiki. Guru mulang napa to, Dik, jenengan? Bahasa Jawa Mas. Bahasa Jawa di sekolah? SMK Kosegoro. Wah, Kosgoro ki akeh lanange apa edoke to? Jaler. Oh, saiki akeh lanang. Iya. Ya saiki anu sing musik. Ya, sing musik apa? Ya. Diselingi sik.
kesayangan. Nggih. Oh iya kesayangan. Ya kanca-kanca ben yo ambekan ora Bu Mbak Rinvi tok. Heeh. Kesayangan. Coba dadekno Mas Tris racikno kesayangan. Ayo.
sampun ngaturaken kesayangan minangka pamuji muga-muga Mas Kopda Imam dadi kesayangan satu-satune Mbak Yayu Rimba Mekarsari sing dipuji pancen kaya mangkono. Luar biasa Sokibul Ngacat iki nanggape wis suwe kok no. Oh ngono setahun yang lalu. Iya, mula kudu dimaksimalke, disumbutke. Iya, dilanjut ya no. Iya, stokke dawuh. Bebarengan bertiga, Mbak Enggar, Mbak Yovika, Kang Sarto, Mbak Batrisya. Oh ngono. Ya, berdiri bersama bertiga. Coba sepote kaya apa? Celorot, yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Yovika. Nggih wilujeng dalu Mas. Selamat malam Mbak Enggar. Selamat malam Mas Akbar. Luar biasa. Kang putrane Mbak Enggar sudah umur berapa tuh itu? 7 bulan. Wah 7 bulan. Luar biasa. Pinaringan asma sinten Mbak nika? Ayom. Ayom nama lengkapnya? Haria Anggara Ayom Panuntun. Wah, apik. Apik no. EBC nek paring asma ya cocok ngene ya. Sapa sing gawe jeneng aku, Mas? Lho malah jenengan to. Bapake urun liyane. Iya. Lah. Gah aku. Ya, iki yang belum apa tadi dipinangkani atau yang lainnya juga boleh. Yang belum tadi ada lali janjine sama apa tuh tadi tak iki mau. Hah? Lah itu lali janjine apa liyane monggo bebas kesepakatan bertiga ya. Mangga. Kenapa? Nggih niku mawon. Oke, lali janjine, digarap aja mau wis gedruk, digarap beda. Ya, Mangga bertiga lali janjine. Ya, yo coba kaya apa dadekke?
Bareng-bareng bertiga. Yuk 1 2 3. Ya. Janjane kowe Hop. galakatmu sakjane priyani atiku Terima kasih. Iya, ya. Kembali ke laptop, kembali ke Mbak Rinvi untuk penutup. Oh ngono. Mbak Rinvi semeneng. Luar biasa. Nggo bom-boman. Sing musik ya bisa. Oke, sing musrik ya, Mas. Musrik ya. Sing baru ya, Mas. Apa kuwi? Ya. Jenengan pitung piyambak niku Mas. Iya. Niku bos cengkeh. Wah, Sing nyibot niku. uangnya banyak jadi. Oh. Tanggapan nek iso tara kok niku. Apakah itu lagunya? Denok. Sudah deal Oh, sama sudah. Oh, ya. Ini Denok Deblong. Ayo denak. Ya, kan luar biasa Mas Trisi. Nek posonan status awan ya mangan. Iya. Iya. Yo coba Mas Tris denak. Ini para YouTuber Oh. jereke mau bergoyang, Mas. Oh gitu, boleh. Bergoyang di tempat maksudnya. Komplit itu YouTubernya. Komplit sekali. Ada 1 2 3 15. Oh iya. Lek ngitung, Pokok sing cepet-cepet gitu aja. Engko Mbak Sinden ikut joget ya, Mbak ya. Untuk joget sama duduk. Bisa. Mas Yogo ya ikut joget. Ya, bisa toh? Bisa. Joget sama duduk bisa toh? Ya. Jempolannya ae sing ikut joget. Sampun, monggo Mas Tris. Denak. Bunga kono isi bumi nggo kowe. Sing tenan ojo kuwatir, sayangku ning kowe ra bisa disetir. Ora bakal mundur, ora bakal mundur. Ayo Om. Terima kasih ya Mbak Rinwi. Terima kasih. Semoga kita dilanjut. bisa bertemu di lain waktu. Oh iya, terima kasih Max Akbar, terima kasih Asna Brata semuanya. Sama-sama. Semoga sehat selalu, berkah barokah rezekinya. Amin. Tanggapannya makin laris, lancar jaya. Amin ya rabbal alamin. Ya, terus ngejak aku nih ya Mas. Siap. Ditunggu kabarnya, oke? Oke, semoga. Slidre ya. Cawe sesaji ingkang sinuwun. Oh ngono ya, Mak. Lakone babat Wonomarta. Coba kaya ngopo? Cawe sesaji ingkang sinuwun sorak sempiang barang tumandang tak derekke, Mak.